Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, petang dedet teman-teman. Watu Agung dilanda kabut. Kabutnya peteng. Ini jam piro sih? Sik. empat belas dua sembilan. Weteng ya, gak ketok lho. Weteng banget kok. Dengaran ya kabutnya kok yang ini. Apa jenisnya? Kate musim. Oh, boleh ngarani jamur ya. Musim jamur iki manuke barang nglumpuk ning kene. Kan anu jenenge umbah-umbahan gak garing nanti jamur kabeh. Musim jamur. Weteng banget. Biasanya ning sawah kono kan ketok ya. Ini tak ada tak belas lho. Wes nyantol. Tuh, teman-teman, petang dedet teman-teman. Tambah peteng lho. Manuke wake tambahan. Ketok gak iku manuk wake iku. Lho iku manuk sing nglubung ning kono. Oh, weteng. Tambah gak ketok. Pandangan semakin pendek ya. Gak ketok blas lho iku weteng ning kono ora ketok lho. Kayak mburine pok kandang iku ana wet iku sakjane. Ini baunya enggak asik baunya. Maaf kalau ada suara air kerungu kletek. Aku payungan teman-teman ya, masuk kate hutan. Peteng tambah peteng. Lah itu pohon purba enggak kelihatan sama sekali loh. Randu alase gak ketok blas. Oke. Medit. Senengnya delok medit koyo wis sore. Oh, dalan nang desa kowe ora ketok blas teman-teman. Iku ana sepeda cek wado. Lah iku lampune diuripne iku. Ya, iku teman-teman. Yo.
Oh, semalai ketok mana kok? Wit-witane wis ketok meneh. Sudah terlihat lagi. Mau nomuaman mau teman-teman ya. Sampai gak ketok belas. Nah itu yang tadi saya bilang di belakangnya pondok itu kan ada pohon kelihatan. Api kayak di daerah Tosari ya, mirip-mirip daerah Tosari. Tapi sudah bergeser ke barat ini kayak. Leko mulai padang, kewetan mulai ketok. Oke teman-teman, aduh HPku teles ya, HPku teles. Oke teman-teman, demikian video pendek Mbak Dedi dari Watageng, Medit, kabut. Undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.